jagat wasaning Bathara wayah Bathara jagat. Gatotkaca wonten timbalan. Kejaba Pandhawa murca setemene praptaning wakmu ing Mandura ning Praja Ngamarta iki mau bakal ngaturake sawijining pawarta. Pawarta menapa wae? Purhanamu yo nggih. Satemene nggonku sowan ana Praja Ngamarta mau sadurunge aku tinimbalan sowan ngersaning wakmu Duryudana ing Ngastina. Bola-bali anggere aku sowan, bola-bali anggere aku ditimbali ora ana le kejaba mung ngembuk marang patining para Pandhawa. Padha karo nalika dina iki aku sowan sing dirembuk ora ana le kejaba mung cintrakaning para Pandhawa. Mongko wis bola-bali nggonku ngelingake marang Yayi Prabu Duryudana, ngemutake marang Yayi Prabu Jaka Pitana ewadene ora nate didhahar. Malah dina iki sajake Kurawa ngurung jago wiring kuning. Ya kuwi siswaning Begawan Durna. Wujud buta kang aran Gorodahana. Gorodahana ingkang wis semaga bakal gawe pati ning wong atong para Pandhawa. Ora mung para Pandhawa ingkang bakal dikrenak pati dening siswaning Begawan Durna sing aran Gorodahana. Ingkang wis ketapake wadyabalane. Nadyan para putra Pandhawa uga semono uga nggih. Gorodahana wonten timbalan sinuwun. Padha Kandirarja sapraptamu tansah pinayunganing kawidadan dening Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk diweji ndak tampa ora liwat pangestu tampanana kula pundhingga jimat pariping dayanana ing kasantosan apa bener kowe swita marang Bapa Prambadurna nggih kasinggihan mekaten. Wonten menapa sinuwun dinejeng andika nimbali dhateng pisuwanipun ing abdipun Gorodahana. Gorodahana wonten dawuh jroning pirembugan madaning Datulaya iki krembug perkara patine para Pandhawa. Monggo wis marambah makaping-kaping ingsun gawe srana karti sampeka supaya Pandhawa tekaning pati parandene gagar wigar tanantuk karya. Mula wektu dina iki dawuhe Bapa Durna ngendikake yen to duwe murid anyar ingkang sanyata Dibya Surasekti Kalintang jayaning perang ingkang bakal diajokake ana ing pabaratan tegese duwe kewajiban kudu cilik mbondo para Pandhawa gedhe kawipati ning Pandhawa. Apa kira-kira kowe sagu? Nuwun sewu sinuwun sagah dereng kinanten selak mbok menawi saged. Nanging gandeng menika dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdipun Gorodahana namung sendika ndederek kersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina. Yen to pancen kaya ngono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Inggih, mboten dados menapa. Namung mugi andadosna ing kawuningan saderengipun menapa kepareng kula badhe munjuk atur. Kowe bakal matur apa? Nuwun sewu sinuwun. Kula sampun mangertos miturut pangandikanipun Bapa Guru kula, Bapa Durna, pendak-pendak Gusti kula ing Ngastina ngawontenaken pasewakan boten wonten ingkang rinembag kejawi amung pejahipun para Pandhawa. Namung sabab menapa to jeng andika Gusti kula ingkang sinuwun menika boten nate kasembadan damel pejahing para Pandhawa. Boten perkawis Pandhawa menika digdaya menika babar pisan boten. Boten perkawis Pandhawa menika kinayoman dening dewa menika ugi boten, namung wonten sababipun. Sababe apa? Sabab nuwun sewu. Panjenengan anggenipun paring pangandikan bab pejahipun para Pandhawa lan damel srana patine Pandhawa menika boten mawas tuwin boten ningali dhateng gelagat lan pasemon. Tegese piye? Nuwun sewu. Ngastina menika ngibarate kados dene glugu ketelusuban wuyung. Ketingalipun membo-membo dados pengayomanipun negari Ngastina. Ketingalipun dados sesepuh negari Ngastina. Nanging nuwun sewu sinuwun, batosipun sumendhe dhateng para Pandhawa. Batosipun ngayomi dhateng para Pandhawa. Nadyan pendak dinten sowan dhateng negari Ngastina. Ngaku menawi dados pengayomanipun negari Ngastina, nanging sejatosipun batosipun tansah mayungi dhateng para Pandhawa.
Inggih tiyang menika ingkang dadal karti sampekanipun anak Prabu Ngastina wekasan pendak-pendak damel pejahing para Pandhawa mboten nate kasembatan. Mila menawi tiyang menika tasih lenggah wonten ing mriki nadyan kados menapa karti sampeyan ingkang paduka ginakaken mboten badhe kasembatan damel pejahing para Pandhawa. Alit Priyagung menika kedah kesah saking negari Ngastina agengipun sampun ngantos dipunaken menawi menika sesepuh negari Ngastina sinuwun. Panus maning jajalan swertane bawana iblis lanet. Walah dalah. Ora melu-melu apa-apa lah kok disinggol jenenge Baladewa parat. Gurutawana. Ora sandadak kowe ngucap sing werna-werna. Aku wong gerang, aku ki wong tuwa. Sing jeneng wong tuwa kaya Baladewa iki ora sandadak mbok rasani, mbok balang liring wae aku wis krasa. Nanging ngucapmu ngenco mangdeleming ngandar-andar ngendukur. Kowe ngandhake yen to Ngastina kene ana glugu ketusu banduyung. Ana wong kang dedeple ning negara Ngastina nanging batin ngayomi marang para Pandhawa. Aku tak takon karo kowe. Kowe siswaning Begawan Durna kowe mapan ning Ngastina lagi wingi sore lah kowe iso ngucap kaya ngono kuwi kowe pawitanmu apa? Dasarmu apa iblis? Pawitanmu apa? Dasarmu apa? Mokal kowe ora ngerti yo. Nata Mandura Prabu Baladewa iki lahir batin nggone ngayomi marang para Sata Kurawa. Pendak-pendak aku dikanthi rembugan patine para Pandhawa pamrihku aja nganti kelakon. Merga Pandhawa kuwi adikku, Kurawa kuwi adikku. Aku ki kadange tuwa pengen adi-adiku do rukun, lah kok malah ana wujuding buta ing ngecomlang, deleming kaya grojogan ucape nyalahke karo Baladewa. Yen pancen kowe arep ngluput marang Baladewa, saiki ayo tak tanting regane atiku. Nek kowe iso ngandhake ento Baladewa ki panjal maning mungsuh, yen to batinku ku ngayomi marang para Pandhawa. Dasarmu apa? Lan apa wadanmu apa alasanmu apa kowe matura? Yen kowe ora iso kemecap apa kelakon ana wujuding buta tanggo keset dase nang kene. Ora tau nah. Semeneh ki nek omong ki diati-ati. Oh, kowe omong kaya ngono kuwi ora-orane ngembet karo keselamatane burumu Begawan Durna ketika aku ora ngandani karo kowe, dikira aku ki ora nuturi karo kowe. Ayo Gage, wangsulan. Gage wangsulan. Apa kira-kira Baladewa ki nek mamrih marang katentreman, mamrih karo kerukunaning Pandhawa lan Kurawa kleru. Ya ngono apa piye? Apa kira-kira Baladewa ki nek kepengin nyawang adi-adiku do rukun aku kleru? Aku kleru ngono apa piye? Upama tok klerokke cetha yen kowe suwijining yaksa sing wis pinger kiblatmu. Kowe ora ngerti marang karukunan, kowe ora ngerti marang katentreman sing tok oyak. Nggonmu kepengin entuk derajat pangkat sarana kowe ancik-ancik marang jenenge Nata Mandura Prabu Baladewa. Yen pancen kowe saga materi para Pandhawa, yen pancen kowe saga materi anak-anak Pandhawa Gage, tak sawang. Kowe ora iso materi Pandhawa, ora iso materi anak-anak Pandhawa, tak goleki, tak longgo nenggala cocotmu parat kowe. Pripun Kakang Durna urung-urung kok gawe masalah. Gurudana ki pancen sok aneh-aneh kok senengane. Kowe iki tak dhawuhi menawa supaya nampa timbalane anak Prabu Duryudana ki nek didhawuhi terus sendika ngono wae kok dadak ngrembug glugu barang. Glugu ngembleki cengalmu ki papiye? Mboten kula namung matur menapa wontenipun Bapa Peneban. Prabu Baladewa menika sayekti lair wonten Ngastina nanging batin wonten Pandhawa. Perkara anak Prabu Baladewa kuwi pambegane kaya ngono kuwi ora mbok rembug. Kowe ora ngerti to? Anak Prabu Baladewa ki pambegane piyaine dosa kau. Yen kena rembug sithik wae kecocok atine banjur duka-duka kaya ngono kae. Mengko yen wis duka kaya ngono kae, sing diluputke ora meng kowe, ning aku. Aku mesti diancam. Ketoke niki wau nggih pun ngoten niku. Temburi niki wau sadurunge maju pun ngunekke Duryudana meniku pendhita buta ya telek anake.
Murite pendhita ya dapure kaya ngono kok jejeki karo mlaku ngenten niku. Tenane, Dik? Nggih. Samane medan-medani kula. Weh, mbok kula ora tau goro. Kula niku wong tuwa nek goro dosa. Wah, sampean kok ngerti dosa. Samane ora tau percaya karo dosa kok. Yakin muni ngonten niku. Oh, ngandel ora, kula tak ana kuwi senengane kaya ngono kok. Yen pancen apa sing dadi gunemamu bener, malah kepara dina iki. Yen pancen Koko Prabu kuwi ora lahir batin ana negara Ngastina, Gurudana. Sapa wae sing ora lahir batin karo Duryudana wajib mbok bondo tangane mbok krincung sikile. Menawi mekaten menapa dipun lilani kula ugi badhe ngrangket Prabu Baladewa yen Koko Prabu lahir ing Ngastina batin ing Pandhawa tegese kuwi wonge Pandhawa kuwi mata pitayaning Pandhawa wajib mbok rangket. Lah dalah iki nai ngaten nyuwun pamit bidhal kula benjang menapa kesaguhamu mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti ora ana nyatane. Kowe tekan negara Ngastina tak tugel gulumu tak pajang ning alun-alun. Nyuwun pamit tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gurudana. Bawadana. Wonten dawuh, Ger. Ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Boten ketang dereng wonten nyatanipun nanging manah kula radi tentrem, radi ayem. Awit sampun wonten ingkang wantun badhe damel pecahipun para Pandhawa. Oh, inggih, inggih. Namung mugi-mugi sedaya dipun tindakaken dening Gurudana saged to numusi lan saged kasembadan nggih, Ger. Nggih, kula sumanggaken. Paman Harya Wonten dawuh. sampun kantos jengandika Paman Harya lenggah wonten Gari Ngastina Kepareng paduka anak Prabu Budanapa Wadyabala Sata Kurawa njampangi lampahing Gurudana. Nun inggih. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bawadana wonten dawuh. kula kanthi manjing sasana pambujanan. Sasana pambujanan menika menapa, Nggih? Sasana pambujanan menika sasana papan pambujanan menika dahar. Oh, maem. Inggih. Monggo-monggo kula dherekaken. Anggere muni ngono kok les regep. Miturut ambunipun kok soto menika, Nggih. Inggih. Keremenan kula. Syukur. Sami. Sami sampeyan tau guling ya seneng, soto ya seneng. Napa-napa niku waton kalah. Nggih. Kartowarma wonten timbalan ing kadhawuh Budana kang padha sibeng sun kundur kedaton nun paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ra ana dawuh maneh Dimas Kartowarma. Purna gatining marangkilan salsa kundur kedaton jeluk saking dampar ketara kerampit gambaran gading kadherangen sanggaring para mbancet dimanggung ketanggung Joko Paloro
ing samya ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura kadya gegebiaran tindaknya Sri Nararata wau. Bye.
Baladewa Narpati Tuwinares swara Kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Prabu Mandura ingkang putra pringgodanipun Gatotkaca. Gatotkaca ndak tampa pangestu tampan ana. Wong kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Antarja ndak tampa sinuwun bekti kula kunjuk. Kakang Anoman ndak tampa tiba padha-padha. Oh Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Lho, Setyaki barang iki kasinggihan ya tak tampa. Pakde aku ngaturke bekti katur ya Pakde. Antasena ndak tampa pangestune wong tuwa tampan ana Antasena. Ya ndak gegem dadekake jimat. Apa sebabe Pakde kok tindake sajak sumengka kesusu rawuh ana negara Ngamarta. Malah aku tak takon karo Gatotkaca lan para putra kabeh. Ing atase iki dina yen ora kleru dina pasewakan. Lah kok dadi malah para putra ora sowan ngersani Punden Pandhawa nanging malah pacak barisan ning tapel wates negara Ngamarta iki ning apa Gatut? Mugi dados ning kawuningan po. Menapa Prabu mboten midhangetaken pawarta? Lho, kabar apa? Menawi sampun setunggal candra tangklengganingga dinten sak mangke menika para Pandhawa murca saking negari Ngamarta. Lho, Pandhawa murca saka Ngamarta? Nggih, kasinggihan mekaten. Lah banjur saiki Pandhawa mapan ana ngendi? Menika ingkang dadosaken bingung para putra. Monggo mboten wonten baban ingkang menga Honda ingkang Semende Banon kang dirumpuk. Malah Kanjeng Wa kendali sada rawuh wonten ing mriki ugi boten mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Mila gandeng kadung Kanjeng Wa Prabu rawuh wonten ing papan mriki kula borongaken bab katentreman negari Ngamarta. Kula borongaken bab padhang lan putripun kawontenipun negari Ngamarta. Wa Prabu Baladewa. Tansah marpamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winahya wing asepi. Yai, jagat waisaning Bathara wayah Bathara jagat. Gatotkaca wonten timbalan. Kejaba Pandhawa murca setemene praptaning wakmu ing Mandura ning Praja Ngamarta iki mau bakal ngaturake sawijining pawarta. Pawarta menapa wae? Purhanamu yo nggih. Satemene nggonku sowan ana Praja Ngamarta mau sadurunge aku tinimbalan sowan ngersaning wakmu Duryudana ing Ngastina. Bola-bali anggere aku sowan, bola-bali anggere aku ditimbali ora ana le kejaba mung ngembuk marang patining para Pandhawa. Padha karo nalika dina iki aku sowan sing dirembuk ora ana le kejaba mung cintrakaning para Pandhawa. Mongko wis bola-bali nggonku ngelingake marang Yayi Prabu Duryudana. Ngemutake marang Yayi Prabu Jaka Pitana ewadene ora nate didhahar. Malah dina iki sajake Kurawa ngurung jago wiring kuning. Ya kuwi siswaning Begawan Durna. Wujud buta kang aran Gorodahana. Gorodahana ingkang wis semaga bakal gawe patining wong atau para Pandhawa. Ora mung para Pandhawa ingkang bakal dikrenak pati dening siswaning Begawan Durna sing aran Gorodahana. Ingkang wis ketapake wadya balane. Nadyan para putra Pandhawa uga semono uga nggih bakal dikrenah dijangka patine dening siswaning Begawan Durna. Jaja muntap ring netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Gorodahana srayaning Wakdi Ngastina, Dik. Ya, ngono Antasena. Wis. Nek ngono cetha. Iki langing para Pandhawa mesti ana gandeng cenenge karo siswaning Begawan Durna sing jeneng Gorodahana, Kang. Ora usah dadak wedi. Lan aja wedi kangelan dina iki Mak Cilik Setyaki, Siwanoman, Kakang Raja, Kakang Antarja, aku methuke marang si Gorodahana. Yen pancen bener ngendikaning Kanjeng Mandura, Kanjeng Baladewa, yen Gorodahana bakal gawe patining para Pandhawa lan ngrenah
marang patining para putra Pandhawa, kowe karaku aja ming meneng wae lho, Kang. Iki dadi kewajibaning nom-noman negara Ngamarta. Iya, Dimas. Lah iki lho mekaten Kanjeng Prabu kula ngaturaken panuwun. Kanjeng Prabu kula aturi ngaso sawetawis lampahing kula taun sak wadyabala kula ing badhe mapakaken. Kakang ana manjaba tegake lakune anak-anak Pandhawa nggih ngislahaken dawuh. Ndak sangonipun aja sesanti muga-muga lebda ing karya lanang juritmu Garutkata lan kabeh anak-anak Pandhawa. Nggih matur sembah nuwun Prabu. Dinuntuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nggono magawe gelarira wang-wang suwi nggon kula maku katrenjo ana wujuding satriya. Dedeke ora sepira kanthet ngeyayet mripate mandeng tanpa kedhep bringose ngulur geni tumpang kuping kiwa tengen. Gus, kowe sapa? Wadyabala Saka Ndwarawati Senopati Ndwarawati Raden Setyaki kowe sapa? Takon karo aku keseting Sang Prabu Garudawana. Kowe takon karo aku tumenggung Prawara Kendra, tumenggung Prawara Kendra dasar para nyata. Nlonjong betul akumu ngener ana ing negara Ngamarta duwe wigati apa? Wanter sabdaning Sira Prabu Garudawana sapa wae prajurit nggawa kirata ingkang keduga lan bisa mbondo para Pandhawa utawa mbondo anak-anak Pandhawa gedene mateni salah sawijining Pandhawa bakal gedhe ganjarane. Mula kowe rasa dadak melu-melu perkara iki wis minggira. Kowe dudu wong Ngamarta, kowe wong Ndwarawati, dudu sanak, dudu kadang yen mati melu kelangan. Kowe wani ngrasani marang pundhenku para Pandhawa. Kena kowe adu arep karo para Pandhawa iso nyempal bawa kiwa tengening Setyaki. Piye? Iso nyempal bayu kiwa tengening Setyaki. Ora mingkat semarep aku tak tebak datang ning marganing patimu sing ngolena prapteng lalis Prawara Kendra.
Ayo, aja mlayu. Aja mlayu. Mati kowe. Cocok tumbak jebol dadang. Wong sisik Antarja wis apa? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Ayo arep apa? Tugel kulumu karo kaki jajaran. Hai! Wah! Mati kowe. Oh! Oh! Wah! Wah! Hai! Waduh! Eneng sing mabur ana. Sawa Gatotkaca. Sapa Baron Sekeber. Ayo.
Kukut jagate Pandhawa. Sirnakna Gatotkaca. Ah, lakon mati dening aku, ha. Loh. Loh. Wah. Udian. Ah. Hot. Wah. Hot. Oh. Hot. Antasena wis apa? Nek. Oh. Perjurit. Menyurit. Yo, kaya panen ing manis. Tutuk kayu nangka regarang nyutna. Menyah nyiramu. Ayo, nyo jajalan. Mati ya. Loh, tanganku potol. Bajah lho, Mbah. Piye? Inggih, kawon. Enake prajurit kok kaya bubar. Ora karo-karuan ketemu karo sapa. Kula rasa-rasake sing kurang gawean menika sinuwun Prabu Garatahana. Ya kok kurang gawean. Dawuh supaya mateni Pandhawa. Ning nyatane ketemu anak-anak Pandhawa we bubar ora karo-karuan prajurit. Ketemu sapa we? Naminipun Setyaki. Setyaki iki dudu anak Pandhawa. Kuwi wong Darawati. Kuwi adine Pandhawa. Mula nek kowe ngrasani Pandhawa kok karo Setyaki, kowe padha karo Sarahpati. Sebabe Setyaki iki wong seneng gelut. Setyaki iki bendina kuwi nek ora njotosi ndase wong, kuwi rasane ora marem. ngaten. Mula tangane cilik ning atose ra jamak. Ora mung tangane, suarane Setyaki iki ya atos. Ngungkuli tangane. Inggih. Kula semanggahaken, Mbah. Mundur ana. Inggih. Wah. Mbah, Piye? kula ketemu kalih wong awake sisik. Kuwi anake Werkudara sing barep. Jenenge Antarja. Inggih. Piye kowe? Gelut karo Antarja? Inggih. Kalah ta kowe? Kok sampean ngertos? Lah nek ora kalah tenan ora mundur. Mundur ki ya kalah. Inggih. Tangane antep. Kula dijandak dibanting. Wah. Monggo teng negara kula niku jago wiring kuning. Lah rek ning kono, ning kene aja sok pamer. Wong kene iki digdaya-digdaya. Pejah kula, Mbah. Ketemu sapa? Tiyang dadane murup sak tebok. Mabur. Nggih. Superman. Dede. Murup to dadane, huruf apa-apa? Gambar. Oh, Gatotkaca. Nek huruf S ki Superman. Nek dalang ya Superman.
bapakku. Malah omong-omong. Mundur anak. Inggih, kula manggaken. Nyok kelang lan. Kowe iki ngapa edek muring-muring? Menyonan andanena. Oh. Menyonan andanena. Nggih. Man, lalat. Ini. Suwe-suwe iso migren lho aku. Omongan ra cetha, ngeyale ra jamak. Oh, nah iki. Senengane nganggo kaya kirik barang. Nek cengelmu ya. Wong teman ubuk merakan ngapit ora mundur nang ngene. Ya, wis aja omong-omongmu ra. Dimas ngrungokke kowe ora ana rampunge. Ken Caliken. Kowe arep maju ora? Maju mungsuh prajurit anak-anak Pandhawa. Ning nek kowe ora maju mundura ngapa kowe malang kerik nang kono? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangesungkara ya ampun, ya ampun. Prajurit wis mundur kabeh apa, Mbah? Wis. Kowe maju ora? Maju no. Nek maju mungsuhe anak-anak Pandhawa wani ora? Arep kula bentuke kaya ngeten ning nek wis dadi jiwaning prajurit mundur ajur maju bakal tatu. Dene ngibarate kaya dene wong nyabrang ning kali wis tekan tengah. Ayo apike padha ndodok. Kowe brengose ngetapel kaya omongane kaya wong wedok ngono. Hormon, Mbah, hormon. Oh. Hormon kula menika dilairaken lanang nanging nyuwun sewu kula menika nek nyawang simbah menika nafsu. Aku iki wis tuwa nafsu dengkulmu mlotot. Golek liyane. Sinten mungsuhe, Mbah? Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Nek arep maju-maju. Amo Suramarata Jaya Marata imbang yan padha-padha. Anak-anak Pandhawa. Ayo sawangen sapa sing ketok? Iki Solikin. Nek awan Solikin bengi Sunarni. Ora nyilih jenenge wong. Mboten apa-apa, Mbah, mboten apa-apa dasare ya. Kula niku nek ning daerah BI Sunarni niku wis terkenal, Mbah, paling cantik. Oh. Paling cantik. Paling laris. Iya. Tak nyoba anak-anak Pandhawa cobanen ya. Ora mundur. Legane atiku tak candhak. Bangkeamu tak nganake. Dadi apa wae legane atiku? Ben dadi sikik. Ben iring-iringane mapan sik. Bener, Mbah, bener. Setuju. Sama iki? Setyaki. Setyaki? Iya. Ya ampun, brengose padha aku. Iya. Kowe sapa? Solikin. Solikin kok suarane kaya ngono. Iki bengi, Mas. Aku Sunarni. Arep ngopo? Perang. Ayo mungsuh aku. Tenan? Iya. Yakin? Iya. Wani? Wani. Oke, Mas. 75 ora dinyang. 75 apane? 75 kena untu bali selawe. Kuwi apa? Ya ampun masa radong kurang gaul iki. Sawang to sawang kan wis cantik kaya ngene, Mas. Mas.
Kowe iki arep perang bareng apa? Iki mau wis dadi nyang-nyangane. Rasa dadak kan pertingsing. Ayo. Ayo. Nendi papane golek sing rada beteng. Kowe iki arep ngopo? Mas. Mas. Ngopo? Aku wis kebacut terangsang kowe. Nyawang brengosmu aku wis merinding kabeh. Masa kowe ya menolak diriku to ya? Kurang apa? Kurang apa ya ampun ya ampun. Servis memuaskan, Bro. Ditanggung ora bakal gelo. Ayo to. Kowe perang karo aku ora tele-tele-te. Kliwat tele-tele. Ora tele-tele. Aja dendang. Saliken. Ayo, ngejak piye? Model piye? Gaya piye? Aku manut. Aku manut, Mas. Ya ampun, ya ampun. Apa aku kurang cantik? Apa aku kurang seksi? Benda-benda wis kedadian kok mesti melayu lho. Asem. Iya, golek konsumen liyane. Nek ora ngono masa udan gerjih kaya ngene blas ra ana siji-siji yo. Anakku sik mangan apa? Aku sesuk le nyaur bang piye? Ayo Pandhawa kene sing padha kilaf mungsuh aku. Wonten menapa paman? Kula mboten ajeng nderek perang. Sebabipun Mang Tenggo piyambak nggih. Ya ampun, aku paling suka pria bertato. Asemi model piye lho, tato iya sing apik, tato kok sisik. Sapa iki? Solikin. Wong lanang kok lambene dipengesi. Biar cantik, Mas. Biar ketok menarik. Apa, Mas? Antarja. Ya, Antarja. Iya. Wulune akeh banget e. Iya. Arep ngopo? Mbok dikerek. Risi lho, risi. Arep tak keruk ora iku urusanku, kudu urusanmu. Ayo, Mas. Kowe sing gawe gilane Paman Setyaki. Iki pamanmu to? Iya. Ya ampun dijek enom lho padahal. Wis disebut paman. Iya. Kowe arep ngopo? Perang karo aku. Perang piye? Yuk. Ya saiki yuk. Wis jam 1:30 kok ndak kebiaran yuk. Yuk. Derek wis to aku sing meneng wae wis sampean sing pola. Iya to. Apa aku sing pola sampean sing meneng wae yuk. Ayo to. Ya wis saiki wis 55 ora masalah. Oh, keterangane iki sing marai. Aseme digdaya banget iso aslep bumi. Iso aslep bumi. Ya ampun, ya ampun. Sapa meneh iki sing gelem karo aku sing tak jak perang liya-liyane do wedi kabeh. Iki mesti yo gila iki ketok rain-rainane ora tau wani royal. Mesti wedi. Sapa iki? Solikin. Solikin. Sapa? Antasena. Allah, gene kanca lawas. Mas Ena. Kelingan gak, kelingan ra Mas. Ya ampun sampean tau tadi numbang motor ta mandeg nang Taman Pintar. Terus tak susul saka kidul ta. Kelingan ora ya ampun. Masa lali aku ngerti nek wis entek di terus lali ta. Terus tak jejeri kowe numpak montor aku terus bonceng nang mburi distandarke loro.
Iki mbiyen tangane nakal banget. Ora ngerti nek ming sumpelan ya diremet-remet. Kae kowe to. Heeh, arep tak pateni. Hus. Masa kaya ngono ya ampun kejeme ra sama-sama masa dipateni aja dipateni dilangin tuping nggo dolanan. Kaya apa wae? Arep ngopo rene? Mungsu anak-anak Pandhawa tak rangket tak bondo tangane, le bondo tangane neng mburi. Iya. Terus tak idek-idek dadane. Tak demeki nggon weteng. Aku mbayangke sing werna-werna lho, Mas. Aku mbayangke sing ora-ora lho. Ya nek ora gelem bayangke bali. Ora gelem bali tak ajar ning kene. Masa kowe mentolo karo aku? Aku kan dudu lanang. Dudu lanang ning perjurit. Iya to? Kowe mungsuh. Kowe majune berarti kowe perjurit. Aku perjurit. Arep kowe dudu lanang nek majurine mungsuh Antastina. Bat-obat. Apa wani karo aku Sing tak wedeni apa? Ngapae? Keterlaluan. Lah kowe iki prajurit maju kok mulih kok nangis ki ngapa? Kok nek meng diantem ora apa-apa, Mbah. Lah ngapa? Wah. Awak dadi abuh kaya ngono. Antasena keterlaluan. Ya ampun, ya ampun. Dijebol sak gegem. Ya piye arang ya perang ki bebas kok. Ngas tandha kurang. Arep ngomong apa? Ajeng kula templokke. Ben cukul. Ya cukul dhewe ora usah tok templok-templok ya apa-apa wis. Kowe iki ngeyel ngandani mau kon rasa perang ya melu perang saiki piye? Mbak. Nggih mlampah sakit. Ayo rasa mlaku. Nglesat. Sampeyan nggih tegel. Ayo le nangis kok tenanan. Wes, lemu nangis ki wes. Sakit, Mbak, sakit. Sakit lahir, sakit batin. Barang kowe nangis ki aku malah nafsu. Prajuritku padha salang tunjang rebut dujung. Ora ana ingkang bisa menang. Oh, anak-anak Pandhawa pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Yo. Kewajibaning Guratawna kudu iso ngrangket anak Pandhawa ngrangket karo Pandhawane. Anak-anak Pandhawa lena kaprayedanmu. Kowe tak lebokko ning kekuatanku ya jimatku kang aran Kantong Karumba. Aja kok mung isi anak Pandhawa jagat wae mlebu marang Kantong Karumba.
Sisa siji wae. Kabeh anak-anak pendho mlebu telenging kanthong karumba sapa mbelani bareng mati lekaning atiku. Hai! Wah, dalang kuku kabeh dhewe. Wah, menungso ora tatanan. Lah kok bener ngendikaning Bekawan Durna pancen siswane siji iki pilih tanding boboting yuda. Anak-anak Pandhawa padha kena daya kemandening si Kuradana ilang tak kadhepake. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Gerangane sampun nangonisan keparat iblis lanang. Aja mbok palangi Yayi. Lah kok dadi si Adi prapta ana ing papan kene. Koko Prabu, kula ingkang sampun mangertos dhateng lampahan ingkang sampun lampah. Wiwit Koko Prabu rawuh merpeki dhateng para putra kula sampun mangertos. Lah si Adi mapan ana ngendi? Kula aling-aling mega malang sampun ngantos kula dipun ngertosi dening para putra Pandhawa ingkang ngawat-awati dhateng polah slaganipun para putra Pandhawa. Yen ngono si Adi ngerti marang kananing para putra Pandhawa ingkang kalah marang jagoning wong Astina. Inggih. Buta aran Gorodahana. Ngibaratipun menika geni nedeng lagi mubal. Upami dipun siram mawi toya mboten saged sirep nanging malah saya mubal. Lah terus apa si Adi uga prisa menyang dilenggahi Prabu Punta sakadang. Pandhawa jare murca. Apa kira si Adi ngerti Koko Prabu? Upami kula ngertos kula mboten badhe mbabari dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula mboten badhe caos punika dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho. Lah kok ora tok wene ngerti? Langkung prayogi menawi jengandika tut wuntat tindakipun ingkang rayi. Nendi? Sampun to? Nderek mboten? Yo, aku melu. Lah anak-anak Pandhawa mangke wonten cariyosipun piyambak Koko Prabu. Prabu Baladewa ora pangling bareng karo Ratu Ndarawati ninggal pabaratan. Ya yen ngono negara Ngamarta kumplang playune Baladewa lan Kresna dadi titikan nggonku bakal ketemu karo para Pandhawa. Oh, tawat-tawatan isko kadohan ngendi ketemu para Pandhawa ora bakal aku nganggo taliwara mesti bakal tak untapake nyawaning para Pandhawa. Ya aja ado-ado karo aku kowe Kresna Baladewa.
Pripun Ndara? Enten apa to, Gus? Kok pasuryane katon rengu suntruting guwaya ketingal sanget Ndara nedheng menggaliaken satunggiling perkawis. Nggih, Den. Tepunging wimbo gligaping paningal boten kados adat sabenipun. Nggih, Ndara. Panangabdipun Petruk semadhong dawuh. Pripun Ndara, jeng ngajak jajan apa? Wis. Jajan-jajan kuwi apa? Sing dirembung mung pangan wae kok ora. Kiai Semar Siwa Badranaya. Kula wonten dawuh. Apa Siwa Semar ora kulak pawarta adol pangrungu. Bab napa? Yen to wis ana sak Candraitung lungguhaning dina samengko iki, pepundhen Pandhawa padha ninggal praja Ngamarta. Mbuh menyang endi lenggahing para Pandhawa? Wekasan akeh para putra ingkang padha jejaga ning negara Ngamarta. Monggo Abimanyu pinutrakake dening Kanjeng Rama Madukara. Yen to nganti Abimanyu ora manunggal kelawan para putra, melu njaga marang katentremaning negara Ngamarta do nyono cerak nyono padha mestani. Lamun Abimanyu sawijining putra ingkang ora ngerti kelawan wong tuwa sarta ora iso ngaturake dharma bektine kelawan pepundhenku Pandhawa. Siwa Semar. Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Lah kersane niatku mung bakal nyawiji lawan para putra Pandhawa ingkang mapan ning Praja Ngamarta. Niku prayogi, Ndara. Niku apik, niku becik, mboten ninggal dhateng kewajiban kasatriyan. Anak mojone ingkang keri Kakang Semar. Ndika tindak kula dherekaken nggih, Den. Anut lakuning Kurawa ing ngune patine. Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta
Pawana Bana Margana Samirana lan Waryayang dak sawang seka kadohan ana wujuding satriya ditutke Panakawan capapat cacahe. Ora pangling iki anut tumbya ingkang padha ngrasani yen to anak Madukara aran Raden Abimanyu ora bakal gawe macak anut lakoning Kurawa ngene patine Sang Abimanyu kena ing citra aja kaget aku ingkang merpeki lawan kowe Raden ana wujuding Nalindrayaksa kowe sapa mburi saka ing Guwa Kirata Prabu Gorodahana Prabu Gorodahana ya dasar kepara nyata ana wigati apa dene kowe merpeki lawan lakune Abimanyu ora usah dadak mbok tutup-tutupi sarta aku bakal prasaja karo kowe Raden yen to Gorodahana manjing dadi sumitraning Sinuwun Prabu Ngastina bakal Sri Nugraha kasengkake ngaluhur saya kuncara lan dadi nayaka ing Ngastina yen to aku bisa ngrangket Pandhawa sarta gawe patining Pandhawa apa dene gawe patine anak-anak Pandhawa sumurupa yen to kabeh dulur-dulurmu sing padha jejaga ning negara Ngastina wis kepikut dening aku mung kari ngenteni patine dulur-dulurmu Abimanyu kagiat risang kapirang rinanggul kinempet kempet dosang ngreknaning bawana ing nggugu karepe dhewe yen to pancen kaya mengkono gage babarna pisan Abimanyu utang nyawa nyaur nyawa utang lara nyaur lara dulur-dulurku ora mbok luwari saka pakunjaran aja takon dosa njaluk mati cara kowe tak sembadani kowe Gorodahana gaglak limpamu
karepe dhewe. Ora mokal yen dulur-dulurku padha kepikut marang Guru Tahun. Mangapa kira-kira kowe kuwagang nadhahi jemparingi Abimanyu Guru Tahuna? Dewasan, Pak. Dewasan iki kowe araku nek ora ndang mlayu matur Ndara Pandhawa goleki Ndara Pandhawa ning endi lengke. Ora bakal rampung perkarane, Pak. Iki ngembet nyawa lho, Pak. Petro eneng apa? Eneng apa lah kok gugup pucet raimu? Ngetutke Ndara Abimanyu. Mula kowe iki nek ngetutke ki sing cedhak to, Pak. Dadi ngerti perkarane, ngerti lelakone. Apa kok men cukup di? Nang apa Ndara Abimanyu ketemu buta? Mbuh jenenge apa? Ndara Abimanyu kepikut dening buta, butane ngamuk. Iki kowe karo nek ora mlayu melu kepikut karo buta kae mau mengko le matur Ndara Pandhawa sapa? Nala Gareng digugah Bagong kon adus. Lho. Kok Bagong kon adus? Bagong lagi adus kon gak wis ayo dem mlayu sing adoh ya, Pak ya. Ayo. Bono kawane padha sifat kuping. Ora ana ingkang padha wani methuke karo aku ya. Lagune Nata Ndarawati karo Nata Mandraja nganti kadohan. Prabu Kresna mesti weruh menyang endi dununging para Pandhawa.
Meraina sumubang pangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketar kene donga engkong lir wowo sing pene panca toking hayam wono barep kakangku sasuwene mapan ana ing segara wedi nggone Mahasingasamun nglakoni tapa yen dikeparengake aku tak nyuwun mriksa sadurunge nerusake nggone nglakoni semedi barep setyane apa lan karepe piye inggih Koko Prabu nadyan ingkang raying Madukara semanten ugi kepareng kula badhe cemadhung dawuh kadanging pun Kakang Werkudara apa dene Arjuna kula wonten maring adawuh barep kakangku piye yektine Syadi durung tak paringi ngerti sarta durung nampa dawuh pangendikaning pun Kakang mangerti ya Yayi yen to sadurungipun Kakang budal nganti kelawan Syadi prapteng ing segara wedi ing mapan ana ing ngereng-ering arga Gajah Mungkur iki sayekti mituhu marang sabdaning dewa yen to Pandhawa ingkang wis tinuding bakal nampa wujuding kanugrahan ingkang winastan Wahyu Pancamaya Werkudara wondene apa to sababe dene Pandhawa 5 ingkang keduga sarta nampa wujuding kanugrahan ya awit para Pandhawa ingkang wis tinuding dening para Jawata minangka dadi utusaning adil mangrurah satrumurka ingkang gumlaroning jagat wondene ingkang angka 2 Pandhawa kinarya tandha manunggaling kawula negara Ngamarta saengga dadi songsong agunging para kawula dasih ana ing jagat iki Dimas Harya Werkudara sarating pandam sumula madangi jroning masarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang diamanah engkung sumungkem kuling sawetawis para Pandhawa ngrima papan wonten ing segara wedi mapan wonten ing jurang pangarep-arep dadak sakoleng mangke rawuhipun Nata Ndarawati lan Nata Mandura karya kagiat sangya ing samya wuninga.
Andya bala Pandhawa yuk gumulung mangung siring sata Kurawa Kambaung Gesru Katite merut layut sagung Praratu sagung Praratu kang sang swatama ing Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana dene kula mboten tetarosan lan maduka Kanjeng Koko Prabu Yayi mboten dados menapa jerancas gegayuhaning para Pandhawa menika utami napakaken tapa brata semedi wonten ing jurang pangarep-arep nadyan semantena tasih wonten kalepatanipun Yayi Prabu mboten tetarosan kan para putra wiwah para sentana ing Ngamarta wekasan sak mangke dados sami bingung bilulungan inggih kalebet dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu kula ugi mboten munjuk atur bab menika mboten dados sabab namung mugi andadosna ing kawuningan sak pengeripun Yayi sak kadang saking negari Ngamarta Ngamarta komplang kathah ingkang sami kepengin amblengket negari Ngamarta kalebet Yayi Duryudana ingkang ngandhuta srayaning Kurawa ingkang pengawak Gorodahana ingkang kedugi damel cintrakanipun para putra satemah kabanda dening Gorodahana Yayi Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Prabu Puntadewa menika sinten ditepungake wae aku srayaning wong Astina Nalindra ing guwa Kirata Prabu Gorodahana Prabu Gorodahana ya wonten menapa dene paduka kraya-raya prapteng wonten ing jurang pangarep-arep wonten telenging segara Wedhi dinten sak mangke papan panggenanipun Pandhawa ngenipun sami mahasing asamun wektu dina iki aja mbok tutukake nggonmu nglakoni tapa merga ora wurung mengko kowe ora bakal kasembadan apa kang dadi sedyamu awit dina samengko Prabu Duryudana ngutus kelawan Gorodahana cilik bisa mbondo para Pandhawa gedhe bisa nugel guluning para Pandhawa mula wektu dina iki Pandhawa 5 padha tata-tata bakal tak rangket tak sowanke sinuwun Prabu Darma Duryudana ana negara Ngastina arep kakangku Lilanana tak jangkae Gorodahana wani bakal ngrasani ngrangket para Pandhawa Koko Prabu Lilanana Arjuna Werkudara wong kang nglakoni tapa brata wong kang nglakoni prihatin yekti kudu gedhe penggalihe gedhekno watak sabar gedhekno watak ikhlas sapa ngerti Gorodahana iki minangka dadi pacobaning Pandhawa nggone nglakoni padha prihatin dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan mula siadi aja nganti gampang kebrongot marang mubal-babaling nafsu semono uga Janaka sirepen nganggo tirtaning kesabaran Gorodahana iki pun kakang dhewe ingkang bakal ngadepi ayo ora usah ndadakake gunem tanpa guna sapa sing kira-kira ora narimakake tandhinge Gorodahana sinuwun Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jeng ngandika badhe paring pidana dhateng para Pandhawa sarana badhe paring margining pejah para Pandhawa nipun mapan wonten telenging jurang pangarep-arep
kader wonten pundi purukipun tiyang gesang menika namung badhe anggayuh mati ingkang sampurna. Kamangka panjenengan sagah nguntapaken pejaipun para Pandhawa teges patining para Pandhawa sakmangke ugi badhe manjing pejah ingkang sampurna. Namung saderengipun sinuwun Prabu, gandeng kula minangka dados tetuangganing para Pandhawa, kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan dinejeng ngandika Sang Nata Prabu Guradana ingkang dadi lantaran pejahing para Pandhawa. Mugi-mugi sakmangke Pandhawa pikantuk margi ingkang padhang anggenipun badhe sowan ngersanipun Hyang Mahanasa saha sampun dipun cawisaken swarga dening Hyang Mahamanon. Ateges jengandika sampun mulyakaken dhateng gesangipun para Pandhawa. Kados menapa ta nikmating gesang wonten ing jagat menika boten wonten sak glugut kolang-kaling menawi katanding nikmat mapan wonten ing kasuwargan. Sinuwun saderengipun paduka mejahe para Pandhawa langkung prayogi monggo kula aturi nampi dhateng sungkemipun Puntadewa. Kula aturi nampi dhateng sembahipun ingkang abdipun Puntadewa Drodhok Sang Guradana ical wujuding yaksana nggih Sang Hyang Manikmaya. Kang nyarewangsit pindha kumbang ngajaping madu sarining tawang susuh angin ngendi nggone mboten nginten paduka Hyang Adi Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Darma Kusuma Luntama Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna Luntama Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Baladewa Luntama Guru hakeku aku aturke sembah. Iya Werkudara Pukulun aturaken sembah. Pandhawa Kresna Baladewa lan kabeh lancur-lancur Pandhawa padha sumurupa sayekti ulun mimba wujuding yaksa nampa dawuh timbalaning Sang Asih Prana. Kinenodi marang kekuwataning Pandhawa nggone bakal nglakoni tapa ana ing telenging jurang pengarap-arep. Jebul tinemuni apa ingkang kita lakoni tetek tangguh lan tanggun. Mbuya miyur marang kahanan apa wae lan mbuya gampang murup sarta mbuya gampang katetangi hawa napsuning para Pandhawa. Ingkang mengkono kula Puntadewa wis sak mesti lamun kita lan para Pandhawa ingkang padha kumpul ana ing jurang pengarap-arap iki nampa marang kanugrahan ulun ingkang winastan Wahyu Pancamaya Pandhawa. Full. Tempat duduk full. Ora ana nggon meneh. Lamit teng mriki. Petro ora edan aku ratu. Oh yo. Ngono. Kula niku ya abdi. Abdi arep apa tekan kene? Matur ngaturaken duta Pengawung. Lho. Duta kongkonan Pengawung Rajapati sapa sing tekaning pati? Ndara Abimanyu. Wah, kalah karo Gorodana. Iki sapa iki? Lho kok iso nang kene? Kok iso nang kene? Mula ki sesuk meniki ora mampir cakruk micek. Ya Pak, kowe iki mau tak jak mlayu mampir cakruk turu barang. Ha iki lakone wis rampung ngene piye? Matur ning sing diaturi wis lenggah ning kene iki. Wah, isen.
Petruk ngapa ning ngono kuwi, Pak? Waduh. Ki lurah kula menika nadyan awon-awon pendhita. Ora bubuti rambutmu meneng. Iya. Wis kono mlaku-mlaku sik tuh sia kono. Pot anu cucul iket sik kono ndisiki kanca-kanca. Nolo Gareng nggih arep ngopo? Ngaturaken Ndara Abimanyu seda. Sing kandha sapa? Iki sapa iki keleke pirang-pirang iki? Pikulun Bathara Guru to. Ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pikulun. Iya iya Nolo Gareng sing ati-ati. Full tenan iki nggone kebak tenan. Es mburi dhewe ra masalah. Bagong wong edan Kakang Semar Bagong ki mbok sok diwarai tata krama. Bagong mburimu iki sapa? Wah, Om. Sorry dek minggu aku ora neng kayang. Ayo memuda-mudi ki ana piknik dhewe dadi aku ora iso piknik neng kayangan. Aku biasane ra sok pamit to. Bathara Guru ki aku nek nang kono ki nek nyeluk Om. Aku nek piknik nang kayangan ngono kae lho. Semar, Kakang Semar iki piye kok kaya Bagong Wedan iki Bathara Guru kok anggepe komo karo kancane piye? Piye? Ngopo? Dong ora edan. Iki dong apa iki? Kono kawan Bagong iki mau Pandhawa entuk wahyu. Lho, jare anake lara. Iya. Kairak wahyu sinden. Niki wahyu Pancamaya. Oh, ora ngerti kok. Lho, Tru. Ndara Abimanyu aja urip. Ayo isih sugeng ngono kok isih lenggah kono. Malah ana Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Setyaki. Kowe kae mbedhe kae Kapimenda, menda dasmu kuwi. Oh, Nara Gareng to tak kira Kapimenda. Ngawur ora senengane. Muga-muga Pandhawa tansah anjayeng bawana. Pandhawa tetepa dadi songsong pepayunging para kawula. Pandhawa tetepa dadi kamanunggaling jagat ngamarta yen bisa jagat saisine Puntadewa.